mlayu ana apa Salindri? Aku tulung ana Bilawa aku digodak-godak. Sing ngoyak-ngoyak kuwi sapa? Ngakune jenenge Raden Kincakorupa pepatih ana ing negara Wirata. Lah ngopo kok ngoyak-ngoyak kuwi? Raden Kincakorupa duwe rasa, duwe tresna karo aku. Kamangka aku ora ngimbangi rasane Raden Kincakorupa, aku dioyak-oyak. Dipeksa kon dadi bojone, ya ampun nek nyawang aku kon dhuwur mengisor, munggah medhun bareng tekan dodon mandeg suwi ngono. Hei, ndi bojone niken? Metuwa. Wis ning mapan ning pojok benteng negara Wirata iki wis udakara jam meh 11:30. Ayo, tak tunggu. Bojomu tak jaluk. Aku tresna karo bojomu. Wulana bojomu kanggo Kincakorupa. Mareka den prayetna semurire eko hambale titiani gandayani Trisunya pranama sasi gilar-gilar semedining tengahing latar milangono lintang Bima Sekti Begek ugek sadulita hemel lae menawi mboten sisip ing pamawas punika ndara kula ing Madukara Raden Arjuna ingkang sarimbit kaliyan Ndara Jodipati Raden Bimasena inggih Raden Werkudara ingkang kepareng rawuh wonten ing gubuk kula Karang Kadempel mriki. Den kok njanur Gunung Kadingaren. Njanur Gunung Kadingaren sajak wonten gembolaning perkawis ingkang sinandi sumangga Ndara. Sumangga keparenga ambabar pangandikan Ndara kula Raden Arjuna dalah Ndara kula Raden Bimasena. Kiai Semar iya. Nyuwun sewu Kiai. Arjuna kelawan Kakang Mas Werkudara kuwi wiwit biyen nganti ing ripalungguhan iki kalebu peranganing satriya ingkang gandrung kelawan tembung kerukunan, perangane satriya ingkang gandrung kelawan tembung katentreman. Merga Janaka ngrumangsani ora ana gaman sing paling ampuh. Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman panunggal. Tuladane para kusuma bangsa rumuhun. Senadyan kanthi gaman pring sing dilincipi nanging kalamun nunggal niat, nunggal kiblat golong giling-gilik kang dadi ciptane yekti ing kono bakal awoh kasantosan nanging nyatane Kiai kabeh panjangka kabeh gegayuhan pranyata ora bisa lumaku kanthi mulus kaya apa sing dikarepke kelawan Arjuna. Ketitik kaya ingkang kababar ing negara Ngamarta ing ripalungguhan iki Kyai Semar Badranaya. Kakang Semar Badranaya. Cekak cukupe dina iki Janaka kang minangka dadi wakil njejekake lakuning hukum
kelawan Bimasena ingkang jinejer dadi senopati satriya-satriyaning praja. Rumangsa ewuh aya ing pambudi. Aku rumangsa isin. Werkudara rumangsa wirang. Isin lan wirang marang para kawula dasih. Ing atase kawula cilik padha tentrem sing dadi uripe. Wong cilik padha guyub lan rukun samat sinamadan daya dinayan. Janaka sing kudune duweni kewajiban njejekake lakuning hukum ning nyatane dina sakmengko. Akeh para sentana sentananing negara sing malah padha dolanan hukum. Ngrusak marang lakuning hukum. Aku uga mangkono Kyai Semar Badranaya. Werkudara sing duweni kewajiban dadi senopati satriyaning praja. Sing kudune ngayomi marang negara miyang para kawula. Ning nyatane ing ripalungguhan iki kabeh malah padha ribet sing dadi rasane. Merga dibot-boti dening perkara pribadi saka golongane dhewe-dhewe. Ora ana sing bisa tak sambati. Ora ana sing bisa tak jaluki tutur lan sembur. Kejaba danyange tanah Jawa Kyai Semar Badranaya. Kowe dawuh Kakang Semar. Kowe dawuh ora ketang sak kecap rong kecap. Mesti bakale bisa dadi srana pepadang anggonku netepi darmaning kasatriyan Kakang Semar Badranaya. Sikara tandang resang bayu siwi ore tunggul manembah ore tunggul manembah hangler baya kuntap Kyai Badranaya enggal sajarwa Kyai. Kakang Semar Badranaya tinitah ana ing jagat raya minangka dadi batur kang mengku werdi pangembating pitutur. Mula tak aturi enggalo ambabar pangandikan Kyai Semar Badranaya. Apa wae sing dadi pituture Kyai Semar iki mengko bakal tak rumat minangka jimat ndak pundi dadi pengaji-aji. Sun regem minangka dadi pepakem anggone Arjuna hanetepi marang darmaning kasatriyan Kyai Semar Badranaya. Nyuwun sewu nggih, Den. Nyuwun sewu Blaka Suta blak kotang terus terang. Pandhawa riyen kalih sakniki niku pun benten. Yen Pandhawa biyen jaman isih timur, nalika jaman Pandhawa isih rekoso, durung duweni negara, niku sampeyan tansah cedhak kalian pangeran, cedhak kalian alam saisine. Lan pamikir sampeyan niku jembar kebak ing reh katresnan kang sarta rasa kawicaksanan. Ning nyatane bareng sakmengko sampeyan sampun kemul kamukten hangenyam kawibawan keceh bondo donya. Semunipun kok hambek dadi beda, patrape dadi salin. Ndara kula Raden Arjuna, dalah ndara kula Raden Bimasena.
gandeng apike para Pandhawa. Apike para Pandhawa niku nalikane jaman isih rekoso biyen. Sakniki cobi sampeyan baleni gawean lawas sampeyan. Wiwit jaman para Pandhawa diobong dhateng bale Sigala-gala kaliyan para Sata Kurawa duk kepungkur. Sampeyan para Pandhawa kalih ibumu Kunti Talibrata diglandang mlebu teng alas Eka Cakra. Nadyanto uripe ning jero alas kebak ing panandang, kebak ing pacoban. Uripe sarwa nelongso. Ning mrega sregep nelongso, mula banjur dipayungi kalih Gusti ingkang murbeng dumadi. Nalika jaman dhateng alas Eka Cakra, pamikir sampeyan para Pandhawa niku saged wening. Menawi sakmangke sampeyan kula perintah mlebu teng alas Eka Cakra nglakoni tirakat alampah tapa brata, kira-kira tesih saged menapa mboten Den? Mung sira sangtu ing arum ilining memanis hamble bermring kang cipta Kiai Semar ya Kiai, malah dina sakmengko aku bakal njaluk pamit. Janaka bakal budal tumuju mring alas Eka Cakra. Janaka bakal anindakake apa sing dadi dawuhing Kiai Semar Badranaya. Nglakoni tirakat alampah tapa brata nyedhake rasa kelawan purbaning Gusti ingkang Maha Nasa. Semono uga Werkudara Kakang Semar Badranaya. Aku uga bakal melu. Werkudara bakal melu tumuju ana ing alas Eka Cakra. Sesirih tapa brata nggedhekake panalongsa ana ing tengahing wana. Sedya hayu bakale manggih rahayu Gus. Sampeyan lambari kanthi jiwaning sinatriya. Mugi-mugi sembada ingkang jinangka, rahayu ingkang tinemu, basuki ingkang kaesti, gagah ingkang jinangkah ndara.
mangkya darajating praja kawuryan wusun nyoruri aurora pangrehing ukara karana tanpa lupi Adelara Silastuti Sujana Sara Jana kelu kalunglun kala tida tidam tanda ning dumadi Yuwang suksma mangadi linuwih payungana marang panjenenganing sun ratu ing negara Ngastina Prabu Duryudana sumrambahe marang para kawula saindenging negara Ngastina paman Patih Rekyana Harya Sengkuni paman kawula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh anak angger Prabu Suyudana
Amiji ingkang paman ing kepatian keng paman Rekyana Patih Harya Sangkuni anak Prabu. Bapa Panemban Resi Durna. Kawula wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh anak Angger Duryudana. Amiji ingkang bapa ing Saka Lima kula pun Dahyuwang Durna. Kula aturi jenak anggenipun pinarak. Kula aturi jenjem anggenipun sami sumanggem. Ing wekdal kalenggan sakmangke kula boten saged wawan pangandikan kanthi pratitis kalian paman Patih Sengkuni dalah bapa Panemban Durna. Awit dinten sakmangke negari Ngastina katemben kerawuhan tamu agung saking negari Mandaraka. Boten wonten sanes kejawi namung Kanjeng Rama mara sepah ing negari Mandura Kanjeng Rama salya Prabu. Inggih. Boten dados menapa. Malah kepara sumangga kula aturi manembrama dhateng rawuhipun ingkang Rama mara sepuh nuwun inggih sinuwun Prabu salya ing nagari Mandaraka. Nuwun inggih. Wekdal saha sasana kula barongaken dumateng anak Angger Duryudana. Bapa Panemban kang sarta paman Patih ngaturaken panuwun. Duh Kanjeng Rama jejimat pepunden kula donya praping delahan Kanjeng Rama. Sarawuh paduka Kanjeng Rama ing Mandaraka. Katuran kasugengan kang sarta pambagya harja tumrap Kanjeng Rama ing Mandaraka Kanjeng Rama salya Prabu. Wiladalah. Inggih Nger, inggih. Dahat katedha kalingga murda sih panakraminipun anak Angger Duryudana dumateng ingkang Rama ing Mandaraka. Bidhal saking negari kula Mandaraka dumugi wonten ing negari Ngastina mriki tansah ginanjar kawilujengan nirbaya nirsangsaya. Kanjeng Rama sakrawuh paduka Kanjeng Rama mara sepah tumuli ingkang putra ngaturaken sembah. Mugi kunjuka wonten sahandhap pepada paduka duh Kanjeng Rama salya Prabu. Inggih Nger, inggih. Sampun kula tampi andadosaken bingah raosing manah gambira marawata suta jroning nala. Boten langkung pangestunipun ingkang Rama ing Mandaraka tumanduka wonten ngarsanipun anak Angger Prabu Jaka Pitana. Nggih. Kula pundi dados jimating gesang kula. Kula petekaken wonten ing Jaja ora meketing Waradaya miwah ana rah daging kayewanan. Boten langkung Kanjeng Rama suwangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Kanjeng Rama. Inggih Nger, inggih. Karaos boten kirang prayogi anggenipun pun Rama marak ngabiyantara sowan. Duh Kanjeng Rama diwaji saderengipun lan sak sampunipun malih-malih menapa kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Awit kedahipun kula ingkang sowan wonten negari Paduka Praja Mandaraka. Nanging kepeksa kula nyuwun rawuhipun Kanjeng Rama mara sepuh supados kraya-raya prapta wonten setinggil negari Ngastina mriki. Duh Kanjeng Rama Prabu. Wiladalah. Anak Prabu, panjenengan kula aturi ngicali raos Durgama sangga runggi rika ingkang sarta pekewuh. Sampun to kula ngrumaosi. Lamun to paduka menika Nalendra Gung Binetara tartamtu kathah ayahan kang sarta kewajiban ingkang kedah paduka tindakaken. Tur upamiya
upamiya kula dipun suwuni prapta wonten setinggil praja Ngastina mriki bebasan wonten tetembungan kebo mulih ana ing kandange dhewe. Dasare ngaten, nggih. Dasare mekaten. Ambak Salya menika ratu sing wis tuwa. Nanging kula ngrumaosi gesang kula wonten jagat raya menika dipun junjung kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Awit menapa? Kula menika ratu sing negarane mung cilik ning kejunjung derajat lan martabat kula. Jalaran kula menika duweni anak wedok cacahe 3 kabeh winengku dening Nalendra ingkang agung binetara. Contonipun tuladanipun anak kula Erawati. Anak kula Erawati sampun kajatu krama, sampun kagarwa dening anak Angger Baladewa ratu saking negari Mandura. Angka kalih nuwun inggih menika anak kula wedok Si Surti Kanthi punika inggih sampun dipun wengku kalian Ratu Ngawangga Si Karna Basusena. Lah anak kula sing wedok sing pungkasan nuwun inggih awewangi Si Banawati. Sinten ingkang boten mireng kekondangan paduka anak Angger Duryudana. Negara ingkang ageng, negara ingkang adi kuwasa menika boten wonten sanes kejawi namung negari Ngastina mriki. Anak kula pun Banawati kagarwa dening panjenengan pramila boten aneh, pramila boten mokal Salya Pati menika rumaos kajunjung derajat kang sarta martabatipun. Pramila nggih. Pramila bebasan rindik suna ginitik sareng wonten utusan saking negari Ngastina mriki prapta wonten negari kula praja ing Mandaraka ingkang surasane kula tinangisan anak Angger Jaka Pitana nyuwun praptanipun ingkang Rama ing Mandaraka. Nger anak Prabu Jaka Pitana gandeng ingkang Rama sampun kasembadan. Gandeng ingkang Rama sampun kasembadan prapta wonten pendhapi agung negari Ngastina mriki. Baya wonten wigatos ingkang pundi dene wanter tinimbalanipun anak Prabu Duryudana dhumateng Kang Rama ing Mandaraka. Menawi keni winedaring kathah ingkang Rama ing Mandaraka sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rementah sabda sabdanipun anak Angger Duryudana. Pramara reh manguswa myo ngambrengeng kadhi karonaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Ore sang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah humyus hamara wayanto Duh Kanjeng Rama mboten wonten ingkang badhe kula sambati. Mboten wonten ingkang badhe kula tangisi. Kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu ing negari Mandaraka. Sesambetan kalian kahanan ingkang kula sandang miwah ingkang kula sanding ing wekdal-wekdal menika. Duh Kanjeng Rama, kula menika dosa menapa, kula menika lepat menapa. Dene ngantos semanten panandang ingkang kula sangga miwah kahanan ingkang kula lampahi Kanjeng Rama. Mangke riyin to, Nggar, mangke riyin. Suwi ora ketemu pisan kok sambat niku pripun to? Enten napa?
Sedaya perkawis menika wonten marginipun kagem srana angrampungaken perkawis kala wau. Yen to wonten bab ingkang semunipun ganjel, monggo to monggo kula aturi paring dawuh dumateng Kang Rama ing nagari Mandaraka. Kula ingkang saguh ambudidaya pun Rama ingkang sagah angreka daya. Menawi wonten pepeteng kula ingkang amadhangaken menawi wonten reruwet kula ingkang badhe angudharaken. Wonten menapa? Wonten menapa anak anggir Jaka Pitana? Duh Kanjeng Rama. Sejatosipun Duryudana menika ngantos bingung bilung-lungan. Sing dibingungi napa? Wong ya bondo ya wis ora kurang. Derajat pangkat ya wis ora kurang kondang kepiye, kurang sugih sing kepriye. Asma panjenengan anak angger Prabu Duryudana menika ibarate kiblat papat lima pancer wis padha keberbeken karo asmane Prabu Duryudana ratu ing negari Ngastina. Lah kok isih susah? Sing disusahi niku perkawis menapa anak Prabu Jaka Pitana? Kanjeng Rama kados pundi nggih? Tinemunipun leres pangandikanipun para winasis. Leres pangandikanipun para sarjana ingkang sujaning budi. Kalamun to manungsa kepingin gayuh mulyaning rasa. Punika sanes derajat lan pangkat ingkang nemtokaken. Sanes bondo donya sing matumpa-tumpa ingkang nemtokaken. Nanging ingkang anjalari mulyaning rasa menika tan asanes kejawi namung ayeming pikir, tentreming penggalih. Punika ingkang anjalari saged ngraosaken kamulyan wonten saklebeting batos duh Kanjeng Rama. Lajeng maknanipun duh Kanjeng Rama nggih pripun? Ingkang putra sinten? Putra Jengandika sinten? Banawati garwa panjenengan. Nggih. Banawati enten napa nggih anak Prabu Duryudana? Kanjeng Rama sampun dungkap sak candra utawi sewulan iki. Solah selaganipun Banawati beneh kalian padatan. Duryudana menika ngantos jibeg bebeg budrek penggalih kula. Ing atase Duryudana niku wong lanang sing sarwa ngalah kalian bojo. Apa-apa kula menika manut karo si Banawati. Kula menika saben tumindak jangkaing suku krembyaing tangan kang sarta kedaling lati tansah ngati-ati menawi kalian kang putra paduka pun Banawati. Nanging nyatanipun jroning sak candra utawi sewulan iki Duryudana karo Banawati babar pisan ora digagas. Duryudana ora digape. Duryudana babar pisan ora dipaelu kalian si Banawati. Saben esuk Banawati niku adat saben mesti gaeke wedang kopi kula. Ning sakniki babar pisan blas mboten ate blas mboten purun. Wayahe sarapan esuk niku adat saben sarapan niku daharan nggih sampun cumepak. Ning sakniki pun mboten purun tumandang damel. Saya malih nek pun dalu. Napa malih nek pun dalu katik hawane nek dalu sakniki nggih adem nggih asrep. Angger bengi ngaten angger kula cedhaki malah ngalih. Kula tutke teng kamar dheweke malah metu teng ruang tamu. Kula takoni mboten purun semaur. Kula menika janjane lepat menapa, kula menika janjane dosa menapa Kanjeng Rama. Kamangka kula menika nek kalih wong wedok diarani nyembah ya kenek apa ya enek tinane.
Apa ya enek tinane ratu kondhang kados kula, ratu sugih kados kula, angger sore kon ngumbah androk karo cawete Banowati. Malah langkung nemenipun malih Duk Kanjeng Rama. Malah langkung nemenipun malih Triyari kawuri niki utawi 3 dinten niki. Banowati babar pisan boten medal saking sanggar pamujan. Kula menika ngantos gumun setahun, kula menika ngantos jembleng serendeng. 3 dina ora metu saka sanggar pamujan niku jane ibadah sing model piye. Umume wong ibadah 10 menit munggah 15 menit niku sampun rampung. Niki ngantos 3 dina 3 bengi ora metu saka sanggar pamujan. Mila Duh Kanjeng Rama Prabu. Dosa kula menika menapa, lepat kula menika menapa. Kok si Banowati tegel tega mentala mboten gagas kalian kula. Sakit manah kula Duh Rama Prabu. Kowe lah salah. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin lerlena tanpa kanin yen tamtu lusa yen tamtulusa mengko sang Hyang Utama ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara dados ingkang anjalari goreh lan rongeh penggalih paduka awit saking solah bawa tingkah lakunipun si Banowati menika to nggih. Inggih lakar kados mekaten Duh Kanjeng Rama. Duryudana menika ngantos bingung. Mboten wonten ingkang pantes kula sambati. Kejawi namung paduka Kanjeng Rama diwaji. Kejawi namung paduka Rama ing negari Mandaraga. Awit jengandika Kanjeng Rama ingkang jinejer dados tiyang sepahipun si Banowati. Nyuwun sewu nggih, nyuwun sewu. Naminipun tiyang emah-emah utawi tiyang bebrayan kok nemoni lelakon gegeran kang sarta nemoni geseh ing pamanggih. Menika sampun nama limprah kok nggih. Menika sampun nama limprah. Dados sampun kedlarung-dlarung. Sampun ngantos kedlarung-dlarung anggen paduka anak angger Duryudana menggalih babakan iki. Dianggep wae bumbune wong omah-omah tukaran kok karo bojo. Niku aja dipikir banget-banget, pancen niku sing dadi bumbune wong rumah tangga. Lah niki lho. Pun to, amun dipikir sing jeru-jeru, nggih. Ditenangne pikire, diselehke rasane. Nalendra Gong Binetara, Ratu Kondhang kok kaonang-onang, kajuara saindenging jagat raya kok nangis niku mboten pantes menawi disawang priyayi kathah lho nggih. Duh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama Prabu Salyawati, kados pundi nggih? Saking bingunge Duryudana. Saking bingunge Duryudana kula niku gagas. Kula niku nganti mikir elek karo Banowati. Mosok Banowati bosen karo Duryudana. Mosok Banowati jeleh karo Duryudana.
Napa Dik kula niku keciliken? Lho. Cilik napane, Nger? Cilik ati kula. Kula menika nggih ngantos mikir Duryudana menika nggih ngantos menggalih. Mosok Banowati wis duwe wong lanang liya kejaba mung Duryudana. Wong lanang liya sing iso manjing ana rasane Banowati satemah boten tresna kalian kula pun Duryudana satemah ngipataken dhateng Jaka Pitana. Duh Kanjeng Rama, sakit manah kula Kanjeng Rama. Wonten bebasan parikesit dadi ratu sakit hatiku. Nggih. Sabar. Nyebar godhong kara sabar sakuntara. Ngaten nggih, Nger, ngaten. Lugunipun perkawis keluarga. Menika kula saestunipun boten wantun cawe-cawe. Nanging gandeng paduka anak Angger Duryudana sambat kalian kula pun Rama inggih sak saged-saged jumbuh kalian atur kula ing ngajeng. Kula sagom budidaya. Pun Rama sagah hangreka daya. Udari reruwet amadangaken pepeteng ingkang anglimputi manajeng ngandika nyuwun sewu. Nyuwun sewu anak Angger Jaka Pitana. Kula aturi jenak anggenipun pinarak. Kula aturi jenak anggenipun pinarak jenjem ingkang sami sumanggem. Kang Rama ingkang badhe anjogaraken si Banowati saking sanggar pamujan utawi sanggar pamelengan. Tumuli Banowati kula badhe kula kanthi wawan pangandikan. Wawan pangandikan secara catur netra. Mbok menawi kula ingkang manggi niki mengke Banowati saged lilih ingkang dados penggalihipun. Lan saged matur kanthi prasaja menapa ingkang dados undraning perkawis. Kok ngantos si Banowati tingkah lakunipun beneh kalian adat saben menawi niki mengke upami Banowati ngaku jebulipun wonten tiyang jaler sanes ados pundi nasib kula Kanjeng Rama pun to Nger sampun ampun mikir sing boten-boten langkung rumiyin wong tuwa kados kula badhe tutur kang satus sembur dumateng anak kula pun Banowati. Wong tuwa dhateng pundi kemawon menika mboten wonten sing seneng nyawang anake bubrah anggone omah-omah pun. Sakniki kula petukane si Banowati. Badhe kula petuki Banowati kula aturi semene sawetawis nggih Nger anak Prabu Jaka Pitana. Angudari tias riwut Ruwete rawat wewadi wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomaladi tan mande pinarti ploko ong
maripaloh jinawi monggo Kanjeng Rama iya nduk Banawati lungguh dhuwur Banawati Sinukarta mritar tamtu tamtuning utama titi dahat katedha kalingga murda dapur kapasang yogya katuju ing ngenu mapan kabeneran do Kanjeng Rama mapan kabeneran ing rikalenggan samangke ingkang putra kula pun Banawati nembe jogar anggenipun patrap semedi punika Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ingkang amarpeki dumateng jasad kula ingkang putra kula pun Banawati sajakipun wonten babakan ingkang wigati keparenga Banawati cumadung dawuh do Kanjeng Rama Dewaji Banawati upama aku iki ngandhani nyang kowe iki nek wis sak jeneng sak trepe to ya wong ya nyatane kowe kuwi Banawati kowe kuwi anakku inggih sumangga badhe paring dawuh menapa badhe paring dawuh babakan menapa ingkang putra kula pun Banawati sumedya ngangklungaken jangga hanelingaken karna nenggara mentah sabda pangandikanipun Kanjeng Rama Prabu saya ngene nduk ngene wong wedok kuwi ora etana ora kulana bakale slamet sing dadi donyane wong wedok bakal slamet donyane nganti tekan akhirate waton wong wedok mau bisa nindakake babakan 4 perkara Banawati kersanipun Kanjeng Rama kadosa pundi do Kanjeng Rama Dewaji ngene tak baleni wong wedok bakal slamet donyane slamet akhirate yen wis bisa nindakake babakan 4 perkara angka 1 ya kuwi wong wedok sing sregep ngibadah manut agama kang sarta manut kelawan kapercayane dewi-dewi kuwi angka 1 tungkap angka 2 wong wadon bakal slamet donyane slamet akhirate wong wadon mau sing bisa sregep nglakoni poso kuwi ora mung ngempet ngelak poso kuwi ora mung ngempet luwe ning masane mripat kuwi piye masane kuping kuwi piye masane lambe kuwi piye masane ati kuwi piye mergo wong wedok sing angel dipeper sing angel diempat kuwi adate nggon lambe
Ora etan, ora kulon, ora ngawi, ora nganjuk, padha ae. Adate wong wedok angger petuk wong wedok, wah kuwi mesti rasan-rasan, ora wuruh sing dirasani mesti lanangan. Ngaten Kanjeng Rama, pancen kaya mangkono Banemati. Nggih. Kuwi pancen wis dadi kodrate kok Banemati. Kuwi pancen wis dadi takdire pangeran, tur kuwi wis dadi fitrahe wong wedok. Gusti nek nyiptake wong wedok, kowe mesti lah ngopo kok wong wedok kok guneme, omongane kuwi luwih akeh timbang wong lanang. Mergo Gusti iki wis paring kodrate ngono. Mergo apa? Mergo wong wedok kuwi katurunane Ndeng Siti Hawa. Hawa, wah iki mengo. Nggih. Heeh. Mula akeh wong wedok sing padha omong, omonge akeh. Ya saiki diwalik wong lanang. Wong lanang kuwi keturunane sapa? Wong lanang kuwi ora ana liya keturunane Kanjeng Nabi Adam. Dam mingkem. Ya. Mula ora etana, ora kulana, ora nganjuwa, ora ngawiya. Wong wedok ki mesti guneme luwih akeh timbang wong lanang. Inggih Kanjeng Rama. Ayo. Lah, dungkap angka 3. Balik ana ing benang abang. Wong wadon bakal slamet donyane, wong wadon bakal slamet nganti tekan ngakirate. Lamun wong wadon mau bisa bekti marang guru laki utawa bekti karo bojone. Nyuwun sewu Banemati, nyuwun sewu. Iki upama diibaratke. Upama diibaratake nyuwun sewu sadurunge, ngibarate wong wedok kuwi sawah, wong lanang kuwi pacul. Wong wedok kuwi yen diibaratke sawah, wong lanang kuwi diibaratake pacul. Sawah kok arep dipacul sak wayah-wayah. Sawah kuwi mau ora kena selak, sawah kuwi mau ora kena semaya. Malah para kiai alim ulama nate paring dawuh, para kiai para ahlul agama nate paring pangandikan. Wong kok nek wis omah-omah, wong kok wis bangun bebrayan, wong lanang karo wong wedok kok wis bangun bale wisma. Wong lanang kok duwe odo-odo, wong lanang kok duwe krentak, wong lanang kok duwe adreng. Ibarate pacul, pengen duwe odo-odo, pengen macul si sawah. Sawah mau kok nganti nolak, sawah kuwi mau kok nganti sambat. Wong wedok mau sewengi utuh bakal dikutuk karo malaikat. Iki dawuhe para kiai, dawuhe para alim ulama, mekaten. Iya. Bakal dikutuk karo malaikat. Kesela kaya ngapa? Lungkrah kaya ngapa? Pamane wah kerja mluwadeg. Bar nyambut gawe, bar mulih sinden umpamane. Kok dijak sing lanang, pacul kok duwe adreng pengin macul sawah. Sawah kok sambat aja sambat kok meleruk ngono to. Semungi muput bakal dikutuk karo malaikat. Makaten. Ayo. Lah sakniki upami diwalik piye Banomati? Upami sing kepengin sing wedok, sing pengen niku samahe. Kok sing lanang kesel, kuwi sah ora apa-apa. Agama iki, ya agama. Ora kok aku, ora kok jare dalang. Nek kok kiai ndi-ndi nek muni ngono kabeh. Nggih, ayo. Mune jare wong-wong ya ngono kuwi. Kok saged mboten adil lho, ora adil ora ngono. Mergo upama diupamake liya ya Banomati, upama diupamake liya. Aja to ora kok pacul, ora kok wujuding sawah. Wong wedok karo wong lanang kuwi kena diibaratke liya, ya kuwi ibarate rel karo sepur. Rele kuwi wong wedok, sepure kuwi wong lanang. Rel kuwi mau kok pengen dilewati sepur, tapi sepure ora karep lewat, ya wis ora bakal liwat. Gitu. Nek rele sing kesel, rele ora pengen dilewati, sepure pengen lewat lho. Sepure lho panggah iso ejes, panggah iso. Ejese iki lho. Nggih. Terus mekaten. Ha iya, sing penting iki sepure, sing penting kuwi pacule. Nggih, Kanjeng Rama. Lah sakniki upamanipun wong wedok menika kesel, wong wedok menika lungkrah, napa mboten saged dipun siasati? Lho, kena sapa kowe? Agama ki menakne umat tok, ngono. Agama ki menakne umat. Carane pun kados pundi lho upamane?
Upamane kok sing wedok kowesel ngono to. Sing lanang duwe adreng pacul pengen macul sawah. Kuwi kena disiasati, kuwi kena dikawekani. Caranipun kados pundi? Ibarate sego mung kuwi ngrambatan. Wis to lerno tok ben dipuluki dhewe. Lho ngono kuwi lho. Nek lerno tok ngono lho ben dicindoki dhewe. Malah guyu iku. Inggih. Lah iya, balik meneh, ngulali. Wong wedok bakal slamet donyane, wong wedok bakal slamet ngakirate. Angka 4. Wong wadon mau bisa njaga sing dadi kehormatane. Lah, apa to sebabe pon Rama bisa ngandhani pateng perkara iki marang kowe krana ana babakan ingkang bakal tak andharake. Marang anakku sing banget dak tresnani ya kuwi si Banowati. Babakan menapa do Kanjeng Rama mugi saged enggal kababarna rada majuwa sing dadi lungguhmu Banowati. Karata mreta tamtu tamtuning upama kiti tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati tamtu kena tinulado Tiase ler wulan dadari bares wae. Bares wae aku tekan kene iki mau disambati karo bojomu anak Anggir Duryudana. Jarene sajroning sesasi iki kowe kok ngowah-ngowahi adat, kowe ora gelem lumadi satataning garwa marang guru laki. Apa maneh jarene wis ana 3 dina 3 bengi iki kowe ora gelem metu saka sanggar pamujan. Janjane eneng perkara apa, Konduk? Kowe jujura karo Pun Rama. Jajal, aku saiki lak takon. Kowe ora gelem ngladeni karo bojomu Duryudana ki janjane jujur lho ya, jujur. Kowe ora gelem ngladeni bojomu si Duryudana ya si Jaka Pitana janjane kuwi apa kowe wis duwe gendaan anyar? Ye. Ora usah isin karo pakmu, jujur. Ora usah pekiwuh karo Pun Rama, apa kira-kira kowe kelingan lan balik karo pacanganmu dhisik sing wiwit bangku sekolahan kowe wis gandeng renteng-renteng karo bocah kae. Banowati, mangsulana pitakone Pun Rama. Duh Kanjeng Rama, piye? Pinengka aja jinewu aja jantung kula. Mboten wonten tulisanipun priyosane kejawi namung Kakang Suyudana. Bapake cah-cah. Iya. Kuwi tenan saestu. Lah banjur nek ora ana wong lanang liya sing mlebu ana atine ana rasane Banowati kenang apa si Banowati udakara. Ana sesasi iki ora gelem ngladeni karo bojomu. Kenang apa jroning 3 dina 3 bengi iki kowe mlebu ana sanggar pamujan babar pisan ora metu ana ing sanggar pamujan. Duh Kanjeng Rama kepareng matur piye? Saderengipun sesasi kula mboten lumadi dumateng guru laki. Awit Banowati nampi wangsiting Bathara. Ya. Mbok menawi sakedhap malih para dewa badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Trimanggala. Wahyu Trimanggala kala wonten 3 perangan
setunggal Wahyu Ratu angka kalih Wahyu Kasatriyan ingkang angka 3 Wahyu Kabrahmanan. Lah Banowati kepengin negari Ngastina mriki niku saged angukir sejarah anyar. Saged negari Ngastina mriki ngukir sejarah anyar. Saged negara Ngastina kecondokan boten ketang sawiji perangane Wahyu Trimanggala kala wau. Lah selaras kalian kula ingkang boten purana ladi dhateng Sinuwun Duryudana Duh Rama Prabu. Ibaratipun gelas arep isenan banyu, gelase niku kudu resik luwih dhisik. Kula kepengin Banowati kepengin sawetara wanci boten gepok senggol kalian garwa. Ing pengangkah kanugrahan saged tumurun dhateng bumi Ngastina lantaran si Banowati. Malah babar pisan mugi kawuningan Duh Rama Dewaji anggen kula meladi hening wonten sanggar pamujan nganti direwangi 3 dina 3 bengi Banowati boten medal saking sanggar pamujan. Menika kula sampun angsal damel Banowati nampi wangsiting Bathara ingkang dumeling wonten Karna. Mbok menawi boten wonten sak siliring bawang malih Banowati badhe nampi kanugrahaning dewa. Perangane Wahyu Trimanggala nuwun inggih menika Wahyu Ratu Kanjeng Rama. Dadi cekak cukupe kowe bakal entuk Wahyu Ratu kang dadi perangane Wahyu Trimanggala. Lakar kasinggihan Kanjeng Rama weladalah anakku tenan kowe Banowati. Oh. Saranane wong ya lupung betah lopo kurang guling eling saladat mika yen wacana kudu manis Wuladialah syukur bagi jumurung Banowati. Ya aku melu seneng pun Rama melu bombong. Ya wis yen pancen kaya mangkono. Yen pancen wis ora ana perkara apa-apa mengko tak kandhanane bojomu si Duryudana. Yen perlu dina samengko tutukno anggone Banowati semedi malah dihening ana ing sanggar pamujan. Nganti wujuding Wahyu Ratu bener-bener cumandhak ana jiwa aragane si Banowati. Nuwun inggih Kanjeng Rama mangestakaken dawuh. Ya wis. Yen wis gamblang sing dadi perkarane, dina samengko pun Rama ndak jaluk pamit ya, Nduk. Tak petukane bojomu si Duryudana. Bakal tak kandhani supaya ora salin tampa nemahi perkara iki. Muga-muga apa sing dadi gegayuhan luhure si Banowati bisa kasembadan satemah Wahyu Ratu bisa sumandhak ana bumi Ngastina lantaran anakku si Banowati. Nyuwun pangestu Kanjeng Rama, mugi-mugi kula saged ketondokan wujudipun Wahyu Ratu. Yo. Dongaku sing banyu mili kanggo kowe nduk anakku bocah ayu Banowati.